Ya yuk malam hari ini kita goyang bareng bersama Rindy Ridul Citra Riba Indonesia HP Audio. Oke, ayo ini saya sama Mas Rudi apa Mas Tekno? Milih arek sik sapa sih? Ya loro-lorone ben kerja. Lek. Iki kayak wingi ning daerah Windusa iki ana sing takon kata-kata untuk Ridul iki. Monggo. Aku meneh. Ayo. Kowe teko aku kena. Kata-kata piye iki ya? Monggo. Tak serahke jenengan kata-kata. Aduh. Esrut kawa-kawa. Cakep. Walaupun Rindy tobrut, Wih. tapi Mas Rudi tetap cinta. Lho kok Mas Rudi ra Mas Tekno iki lho. Aku. Iki kata-katanya Mas Andes ya metu iki. Mangke. Kipas-kipas bakar sate. Oh, my God. Pacar lepas ganti yang gemoy. Takut. Yuk. Sumawur cahya lintang asli negoro awang-awang kaya seni rasa paling hati
Moronolo Iya, sampun terima kabeh arsa Mbak kasih. Rindi. Monggo. Oke.